dicipi sik ngono. Apane to? Dagangane. Lah ya wis kok ngicipi kok ngenteni awakmu ki lho. Ana wong tuku njut waduh, kae dagangane ora enak nek dipangan. Lah dicipi dhisik. Alah wong padune ning arep mangan kok dicipi dhisik. Semangka ki legi apa pahit ngono lho. Lah nek umumane semangka legi apa pahit? Lah aku ora ngerti wong urung ngicipi. Iki kok ya piye rasane? Waduh, rasane jos. Kok jos sing piye ta? Sampeyan ki nek ngomong aja ngono. Iki ning kanggo hiburan. Hiburan Kanggo apa? hiburan. Aku ki jane urip Rasane piye? Rasane? legi. Alah. Deloki. Piye? Lho, Lho, lho. ana apa mbakne? Aduh, Ana apa mbakne? Mbakne, waduh. Engko nak tak tulung aku malah katut ambruk engko mana. Mbakne, wah. Loh, Pak. Lemu kowe, lemu kowe. Aduh, rasane Pak. Iya. Kok kaya ngene Pak? Lah iya om tak cekeli. Ora kok dicekeli. Iki lho semangkane kok nek dicekeli. Aku ora muni semangkane. Semangkane sing rasane ning tak cekeli kok wis jelek. Ane ngono iki. Kok ngono. Takno. Sampeyan iki ngresul apa? Seprono sprene uripku kuwi. Heeh. Sedina mangan, 3 dina ora mangan. Aku jenenge tirakat kok dadakno ora sambresula. Wong urip ki kudu nganggo kaya ngono kuwi. Enak terus ora ana ngrekasane, engko ndak ora apik, ora becik. Ngono lho.
Kuwi kowe penemumu dhewe. Lah terus? Saka penemumu siji penemu kuwi. Lah penemumu apa? Penemuku kuwi kenapa? Aku saplae duwe bojo kowe kok uripku ngrekoso. Monggo aku ki sak ora-orane biyen nak terah lho. Terah apa? Loh, aku ki turun bupati. Siapa? Aku. Bupati apa? Hah? Bupati ngendi? Bupati ngendi kok ora ngerti bupati. Lah ya bupati ngendi? Lah wong wajahe wis simpang siur kaya ngono kok turun bupati. Sapa? Sampean kuwi lho ngoco. Karo simpang 5 wae apik simpang 5 wajah sampean ki tak kandhanono. Walah kowe kok banget. Kowe iki aja mbiyen tak tek apa dadi wong apa? Lah rumangsane iki aku dudu wong iki lho apa? Hah? Lah aku ki dudu wong apa? Lah mergo kowe nak takon manut karo peraturanku. Ora ngono saiki nek sampean ki lho ngomong anak bupati ngendi? Bupati ngendi kowe ora ngerti kowe kok bupati Lah ngendi? ya bupati ngendi? Bupati Dumpil. Bupati Dumpel kok. Lah kok bupati Dumpel lho main nggon ngendi? Omah bupati kene iki ora tau ana sing jenengane omah bupati. Ono. Ngendi? Kowe meng ora ngerti sejarahe. Lah piye? Omahe iki mbiyen bupati iki ramaku. Lah ya omahe ramamu ngendi? Omahe Protelon Dumpil. Hambasan keterjang dalan ilang ngono. Terus Ngono. mulane dadi kere ngono lho ya ta? Sing marake ya kowe. Lah lha apa aku? Kok dadakno saiki ki ngurus anak ora sah omong werna-werna. Padha-padha ki saiki ki nek diitung ki sampean karo aku ki wis bosen. Bojo sampean. Hah? Bosen. Sugeng pepanggihan sederek-derek kalian kula pengamen antar benua. Aduh, iki wong kok dudu to. Kula sampun sumadyo maringi lagon gending-gending. Wis bocah, Pak. Hah? Untune urung metu. Sapa? Iku lho dolan. Lho sampean madhep rono guyu. Nah, Guyu. guyu. Lah, ya ta. Untune urung metu lho, Pak. Semono kok bocah kowe. Oh iki. niki kelase kang kakek nyanyi. Kok kaya nyanyi niku iso ngentokke untu to? Nggih. Weh. Lah sampean niku ngamen antar benua. Nggih. Benua pundi mawon sing pun sampean nameni? Benua cidek-cidekan. Benua cidek-cidekan sampean niku. Apa? Lagune napa? Bojo pitu. Hah? Saya ngomong niku bojo loro. Kok dadak bojo Apa? pitu. Kesel. Kok kesel nyapa? Bojo pitu apa ora kesel? Lah kok niki nek kowe iki lho apa? Ale mbage kuwi. Ora. Lah kok mbake wong seminggu enek pitu ra ya pas to? Mesti nganggo istirahat. Lah dina minggu ki Perhatian dilarang bertengkar sesama suami istri. Terima kasih atas pengampenmu ya. Waduh wong Bojo loro niku rekaman lawas. Niki bojo pitu rekaman anyar. Deh, lagune pripun? Iki sajake Nggih. penyanyi iki kowe nek arep ngerti. Apa? Iki tak delok wong-wongane iki sajake turun Prancis. Endi? Iki Wah. rambute kaya ngono-ngono kok. Dudu nek iki dudu Prancis, Pak. Lah apa? Anu Amerika. Hah? Amerika Latin. Loh, kok muni obok-obok. Coba le nyanyi-nyanyi apa? Jarane bojo pitu. Nggih. Bojo pitu. Lungokke nggih. Nggih. Abang biru lampune disco sing lanang kuru sing wedok lemu atuh Sampean nyindir kula to? sing nyindir sinten Sampean bojoku kuru rak kuru-kuru dhewe ra apa sampean ngelone sing lanang kuru sing wedok lemu. Lah lemu barang, wong aku ya ora njaluk pangan sampean. Kok sampean kok ngelok-ngelokne? Jarine ngamen tapi ngelokno karo sing di omah. Sampeyan niku jarine karepe ngamen apa? yo niki nyanyi niki lagu Oh, lagune niku nggih boten dibantah. wonten. Sing apik le nyanyi ya. Nggih. Ah ya. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Tak kasar ya ra. Nggih, Pak. Wis suaramu muleske nang weteng.
kaya ngono kok ya. Ayo saiki sing apik apa? Bojo pitu, Pak. Bojo pitu. Nggih. Ning aja nyindir aku. Mboten. Wong ya wong minggu Bojo pitu. Bojo pitu. Kurang siji dadi 6. Dadi siji nang ndi jarene 7 kok 6. Kurang siji dadi 6. Sing mesine iku bojo loro. Oh, Lagune bocah-bocah niku bojo abang biru lampu ning disko. Bener. Ngono lho. Bener iki. Bener iki. Piye? Bojo pitu kurang siji dadi 6. Heeh. Kudune pitu to. Aku tak golek. Golek sapa? Tuwek ngono sik arep. Tuwek ngono arep golek meneh. Wong lanang ngopo kuwi? Ngono ya sing wedok gelem dirapi. Ya tak nang protelon kene ya. Apa? Tak golekke tergandengan ya. Pisan ngono lho. Kok bojo? Bojo loro nggih. Heeh, bojo loro wae loro. Kula linggih angsal nggih. Aja. Amen kok linggo iki lho piye? Lambungmu kaya tikus. Kono wae. Wis, kowe aku tak takon karo kowe ya. Sadurunge nyanyi ya. Nggih. Kowe le mati sok kapan? Ngentosi sampeyan. Hah? Ngentosi sampeyan. Ngenteni aku. Nggih. Nggih. Wis aja ngamen kene ya. Lho. Timbang awakmu remuk. Lho, aduh Pak, kula niki perawan lho Pak. Hah? Perawan lho Pak. Tenan apa? Nggih Pak. Ayo tak coba ngono kowe nek perawan. Ayo ngomong kok. Perawan arep tak coba ngono apa piye? Ora, padha karo nyoba demit kok ngono. Wong kaya ngono wae ya ora. Sabuhe wae gila. Jenenge sampean sinten? Apa? Jenenge? Jeneng. Kula biasane diundang tiang-tiang niku mesusi. Mesusi. Nggih. Saya ndeloki. Mesusi. Dalem Ibu. Senyum dong. Menghadap sana dong. Ya iku kok ora senyum. Ora wangun. Lah piye? Kowe kok ngejak omong ngono. Susi. Dalem Pak. Susi. Ya ora wangun ora. Tapi kok dudu susi sampean niku lha nyeluk kok Lah dadak. kaya ngono kok susi lho. Sayo. Apa abang biru lampune beca? Mau jare abang biru lampune soto. Abang biru lampune soto. Jare rambut sampean sing abang biru. Abang biru rambutku dhewe. Ya ampun, Pak. Deloken to. Kaya rambutan aceh, Pak, mlothok, Pak. Lah ngapa? Aduh, kadhe nek didelok rambute kok kaya wedhus. Kok kaya wedhus piye to? Lah kuwi nduwini kaya ngono-ngono kaya kowe wis dadi wong wis mambutan. Dereng, Pak. Hah? Dereng. Wis kon lunga wis. Nun. Wis lunga timbang dodol aku ora ana sing nganu sing nuku ya. Medeni kowe ya. Heeh. Lunga. Sing hati-hati ya, Nek. Wis iki alamat ora payu, Pak. Aja. Kersakaken Menapa kok. semangka? Semangka nanas. Nggih. Pisang. Monggo klater gaten, Mas. Kuwi dodolan. Mari, Cing, kita dodolan ono. Semangka enggak empuk wonten. Mbak, Halo. nya dodol napa? Niki wonten semangka, wonten nanas, pisang. Kersakaken menapa panjenengan, Den? Kopi pun wonten. Lho? Kopi. Iya pangestunipun. Toya pethak. kopi piye? Aku oleh kan. Toya pethak kersa to, Den? Wis sak-sake wae.
Piye? Regine pinten niki? Napa to? Mbok, Dalem? wong nek arep tuku kudune jajal dhisik oleh to. Oh, inggih Den monggo badhe pun kedhape rumiyin to. Nggih, Den Mas menika nggih. Menika kenging jajal. Ning menika sampun menika. Ingkang sampun noncekan pun jajal nanakipun menika. Nah, Mas kok ngene kok jajal iki terus piye? Pak iki piye to? Kenangan mawon. Wong didol kok ya jajal kok ya. Ya ora ngerti sapa to. Lah ya Ora ngerti to? Matur. Nggih. Nek aku putra Wedana, ngerti? Nggih. Mangertos. Ndoro. Aku kene wedan. Nggih. Terus nggih. Nggih damelaken nggih, Mbok. Nggih. Nggih, Den. Wonten susu? Noh? Asli napa mboten? Asli nggih, purun. Sing asli purun? Purun. Lah niku ndadal piyambak teng kandang Den kasih nika. Sapi. Lah nggih asli. Nggih. Mano. Bang. Kang. Buku iki sing iki ngopo? Iki ngopo? Karo wong tua-tua ngono mbok ranyak. Lah sak karepmu to. Nggih boten menapa-menapa. Pamten nggih menika kakang kula menika. Nggih. Monggo Den. Ah, kira nggih. Nggih Menika nggih, Den Mas. menika nganu Kak nun sewu. Cok, suka cok, kowe iki abdiku malah kok ngono to. Abdi apa? Kowe ngerti ra kuwi dienggo dodolan. Sikilmu pating petang trik ngono. Kaki kandhane to, Kang. Iki sing ngekon aku, kowe ngerti apa ora? Nek kowe kudune melu aku iki kowe kudu manut aku, ngerti ora? Ya ora, wis wajibe aku ngandani kowe to, Kakang. Ya sak karepku, sak tingkahku lek arep. Inggih sampun sak kersanipun wong panci menika putra Wedana. Nek suare gele. Nggih, menika. Gele ambek. Pak, gonen rene to Pak, gek cepet to Pak, mbangane kowe kok dijejek lho kowe Boten kok. kula pecanipun. Boten kula pecanipun. Nggih, Pak. Iki kok mesti dhewe. Bon lele. Nggih menika. Kowe budek apa to? Kula pecanipun. Waduh. Ning Kali. Dijenggo dhewe to, Kang. Dijenggo dhewe. anu sampun pun tenasaken. Kowe piye to? Wes tak Kok wong tuwa iki tak sarekon nyahke kene. Sampun Den. Kakang Kiswara, kowe ora kowe ngono tumindakmu to. Saiki Sak wong karepku to. tuwa. Sak karepku. Iki wong tuwa, coba reh wong ngono kuwi. Nek anu jiko dhewe ngono lho. Nggih, boten menapa-menapa. Senadana tuwek menika sregep ngaten. Nek, nek. Nggih. Nggih, badhe. Kowe mau jarene arep jikoke aku semongko-semongkone ndi? Nggih. Pak, kowe iki wong kok jikok ngono kok ya. Aduh. Nyapa kowe iki nangis Aduh, aduh, malah digejrot. Wis ora kowe iki ngopo to? Mbane karo wong tuwa karo aku wae. Polon aku rasa karo bapak iki. Ya sak karepku to. Nek aku minta aku putra Wedana Saiki ngerti iki ora? wong cilik, Kang. Kakang Kowe iki Kiswara sombong apa ora? Sampun to Den. Mula rasa mati. Sampun Den. Sampun Den anak kula, anak kula. Lha kowe iki sampun. Tuwa tambang Kowe mau tak kok jowe semongko-semongkone ndi? Wis. Nganu nggih. Wis karo kowe pinggir. kowe nek arep semongko Kowe pinggir wis ora. Kula bertahan. Semongkone ndi? Aduh, yo, aduh, yo. Kowe kok semongko. Semangkane ndi? Lah. Semangkane ndi? Muga sane semongko nek semongko. Kayak bojomu kae. Nggih. Jenenge sapa jenenge? Anu, Pak Anu. Pak, kowe ditekoni jenengmu sapa? Jenengmu sapa, Pak? Pak jenengmu sapa, Pak? Eling, Pak. Nggih. Nami kula awon tiyang dusun. Lah ya sapa ngaku wae? Kula menika Pak nganu sampun mangke midah pun. Tidak kok bidak guyu ki piye to ki? Mangke pun plek kula. Kayak kowe ora tambah sijine jigo. Kowe ora tambah sijine kae jigo. Nggih. Nggih, tampak tuh. Tampake ya, jigo. Jigo ya. Nggih. Barene. Monggo menika semongko menika nganu pun telasaken boten menika. Sarai kene. Kowe lungguh panganan. Nun. Dipangan. Lho. Kang kok malah wong tuwa mbok. Wis toro kowe iki ngopo to? Kowe iki meneng kok. Alah, Pak, ya wis kowe mau ra wis tak kandhangi, esuk aja Budake. sarapan apa-apa, ngono lho. Mbok barene, Mbok. Nang dalem. Kowe mangan sisan.
Kula? Ya. Mangan apa, Den? Ya sakarepmu wis dinteki kabeh wae. Kula. Menika gadahan kula piyambak. Dinteke yang malah rugi aku kaya. Iki mangke kula mboten salah ta. Pak mangan aku perkara dono Kayane Ora mbontake ya bayaran dhewe. Pak, kula. Kapure bayar piyambak. Wah, sesuk ora katokan. Lah wong dagangane dhewe kok ora ana duwite kok. aku ndangane dikamplengi gelem to? Ya ora ya. Gelem to dikamplengi? Ya ora. Ya dipangan yo. Sak ketekere wae wis ora entek nek pokok mangan. Wis, gosek. Oh, menika dipun dahas sedaya. Niki, Paman selera kula, Paman. Pun riku mangke kula pangani kabeh pun. semongko kalih telo sareng. Nggih, pun kula pangani kabeh. Tinimbang mangke teng jero ora komanan. Bapak, saiki Masa, semua Pak? karo tero panganan bareng. Bisa ora? Sora kowe. Ayo. Kang, Kakang Kiswara mbok wis. Apa to? Mesake Kakang. Apa to? Kowe iki ngomong dadak ditutupi. Pokok ngicipi kok. Ayo dipangan bareng. Dinteke ya. Nggih. Keserutan edan. Ngombe kan ngombe ya Neng. Aku sing bayar aku. Ngasar. Den Mas. Ini nak ini nak. Ini jok piye to? Wong dodol kok malah dipangan dhewe piye to? Kandhane. Den Mas. Saya manut ya jen menika sinten iki? Ini Pak. Kondangan iki. Sebut sing ngono. Pak Ne, lan Mbak Ne. Dun, Menika sinten? anak kula, Den. Oh, anak Anak kula. Mbok. Anak kula. Mbok. Anak-anakmu turun Masa kowe. ngono ae rebutan iya iya. Sik to. Lah wong iki sing mbobot aku kok. Ane rupane persis bapakne kok. Ora iso. Kaya ngono kok kaya bapakne. Mesti anak. Apa? turun sing ndi? Aku iku mbiyen yen meteng ora karo sampean. Sapa sing ketemu sapa? Aku. Aku sing nglairke. Mundeng kok piye to? Ada kok. Wong anakku kok. Lah Anakku. aku ora meteng ora karo sampean kok. Aku ki meteng ora karo sampean. Wah. Jadi ngerti saiki kowe ya. Ora karo aku, kowe meteng karo Paijo. Aja ngawur nek ngarani. Kok iya wis padha tuwa. Aku ki lek meteng dhewe. Apa nek aku meteng kowe melu meteng? Ra ya ora melu meteng to? Mbok. Aku wong lanang kok. Ini. Dalem Den. Enak, Pak. Aku ora butuh kowe meteng-meteng aku ora butuh. Aku tekok marang kowe. Nggih. Kang ojo aneh lho, Kang. Anak kula. On. Kayak anak Seminggu. Nggih. ayu ngono kok. Nggih. Anak kula turun kula kok, Den. Turun kowe. Nggih. Kok ayu kae? Nun? Ayu kae. Ah nggih nek kula kek Riko sedaya ngoten lho dadi kula sing elek ngoten lho, Den. Ayu kok. Nggih. Kowe ora matur ing wedono iki piye? Alah. Bocah dhewe putra ayu. Mangke pun wastani dos pundi wong anak larik tiyang dusun mangke pun wastani mboten Wong desa trap nek ayu. sila Wong mangke. desa nek ayu. Ning wong sampun gadah simah kok Den menika Den. Wis duwe bojo. Sampun. Mbane apa ta? Iki lho nyuwun mundhut preso. Aman, Mas. Anakmu kok ayu. Aku matur Piye, Den, Mas? bojo. Apa? Iki Iki lho apa Budi. ta? Kaya wong kowe iki lancang. Lho kok lancang piye to? Wong lanang ora tau. Wong lanang ditinggal rembugan. Lho piye to? Ndara. Nggih. Kata. Kayak anakmu. Piye anak kula? Piye? Ayu nggih. Paturun bapak nggih. Nggih. Pak Eting Slepundi kok anake ayu ya? Piye kapinujon. Kadang badhe ngertakaken ngono. Tapake bojo. Nun, Tapake bojo lera. ya ya tas ngono. Lho tenan aku terane Ndara-dana lho panjenengane. Engko Tak dodolan mulyakake ning wedono. ya tas. Monggo kerja, monggo kerja. Piye to? Wah, cocok Piye sangat. to? Wong anake wis duwe bojo, pundhut garwa kok entuk sampean ki lho oleh mikir ki lho piye? Bojone anake dhewe kuwi ratu kere. Ratu karo piye to lho pancen saiki masih ngono wong padha tresnane kok. Kowe kok ngaboti karo Giman. Giman ki apa to? Kandesa dodolane ning ngareng. Ya ben wong iku
Sawang uripane kok dadane. Cuma laki melarat. Awake dhewe mantu giman kuwi ben nganu den pe. Den bagus. Mriki rene. Sampun langsung. Piye to? Lah iya kedalan medandalan lah ya. Nanging jarene wis ndek bojo. Sampun. Waning simaipun menika kere. Sampun mboten mulakapi. Nggih. Panjenengan badhe ngersaken Sampai bojo tak mulyake ning wedono. Iya, ngesaken dawuh. Kemawon. Iki kepiye to? Kakak Keswara. Amake dhewe kepiye. Kuwi ngopo to? Kowe ora pantes kok ngono. Wah, cuma melu swasa. Pripun mboten. Kestara. Iki meneng wae. Aku kandhani ampe besiku wae, Kakak. Iki dari manut sapa? Dari manut kakangmu apa? Manut wong liya? Nek manut kakangmu, kowe kudu nurut carane. Ngerti? Buri. Nek buri. Ya. Kakang iki putrane wedono ora pantes kok ngono, Kakak. Kakang Sakarepku. Sakarepku. Nek buri gelem ora? Kak, ojo padu kok ngono ki, Kak. Iki wis dadi wis duwe bojo, aja mbok rebut. Iki opo ora ngerti karepku to? Mesake bimu opo kowe ora ngerti karepku? Bagi meneng kok. Monggo, Den Mas. Nek badhe ngersaken sumangga mi. Lah kula pesawat sampun, Kakak. Manut wae ya, Nduk. Kakak balik to, Kakak. Ojo ngomong ngono, Kakak. Kakak Keswara. Kakak arep Sumingkir. Wis ora kowe sumingkir ning kono. Ora gelem sumingkir aja siki dhewe lho. Monggo, Dimas. niki bojo kula. Justru sak tak tersane kakak ku yo. Nggih. Wis meneng ya. Enten napa to niki? Sampeyan ki nangis apa karaoke? Lah wong genah dilewer luwe kok iso karaoke ngono lho, Mbok. Mboten enten napa. Yo wis nang omah karo kenekan. Kenekan ku apa? Niki Karo botekan ngono ya. Iya. kali pake. Lah iya, kenapa? Apa? Kok teko? Perlu napa teko? Lha wong kene wong kok teko pancen iki omahe kene wong mantune dhewe. Lah kula niki lak mantu sampeyan to Pak Din. Pak Din, nekat wae Pak Din sapa? Lah terus enten napa kok nangis? Kowe ora ngerti to, Le. Kandhano. Kok kula ngertos. Kandhano. Nek niki rekaman. Rekaman apa? Lek nangis iki ngerti ora? Nangisnya masalah? Lah ra ngono kok ya. Bojomu. Non? Masalah bojomu. Ayo semaput. Aja. Ora mungkin aku semaput. Lah iya kok ngono. Bojo kula kenapa? Iki mau ana putrane Ndara Wedono iki mau do rawuh rene lho. Lho maksude? Jajan maune ngersake jajan ora ngerti apa barang karo bojomu seneng. Terus bojomu Wong ngomong urung tutuk kok nangis. aku loro-loro atiku. Loro-loro. Atiku karo kowe nyawang. Wong sing di kersak dhewe meneng wae ora apa-apa kok. Ora iso. Anjir ngepek iki apa? Kek to bojo kula kenek napa? Kenek telek napa? Ora dong. Iki mau ana putra
do rawuh rene. Nggih. Terus jajan. Bojomu gemi mau ora tak kongkon ning pasar. Terus? Mulai saka pasar iku belanjane ditekek kene. Bareng putrane Ndaradono iku mau weruh bojomu. Terus seneng karo bojomu. Aja nangis, Lasep. Pinpo kok ora seneng Sing karo genah. Iki mara tuamu. Ngono ae. Tukune. Ngono kaya wong ora. Wah. Iki ya haus. Ngeten lho. Mbok kula kalih Pak kula maratua. Kula niki bojo kula wau critane pripun? Bojomu iso gak cukup Digersake. digawa mlayu karo Ndara. Putrane Ndaradono. Ndara Keswara sing gawa. Kok tak pateni iki kok. Kok piye ta? Kok ngomong urung jelas kok. Patanono aku. Bilane cedmuk nyari sebumi tangkah. Ini apa tak bolak-balik? Sedumuk bathuk sing nyari bumi. Bathuke sapa kok ya? Bathukmu kok tetekno. Ayo ki. Apa ora ngerti nek bojoku ki meteng enom? Hah? Meteng enom kok. Wah, ora. Nggih, pun enten 9 menit. Ora. Tekan sama menit. Bojomu kuwi mangan wareg wetenge mrentung ngono. Iki kalene niku bojo kula ajeng dipek napa? Ora dipek. Saiki ki wis digawa mlayu. Anakmu wis bojomu ditinggal mlayu. Aku ora ngerti lho. Aku ora ngerti saiki pangan-pangan nek kowe wani le. Bapak, mbok, mau nebu. Wer apa wer? Sama tem gilo. Lek aja bunuh diri lho, Le. Aku tak karo bapakmu tak nebu kowe bunuh diri. Aja ben bunuh diri ya ben. Iki yo kene. Nek kan bani wong tuwa ora buku. Bojomu digawa puterane Ndaradono. Iku tak klotot melenge iki. Wis sembuh. Aku Wis ora gak perlu. perlu. Mbokmu ben. Gelem mbok ngopek mbokmu. Mama aku sing kotot. Nek kotot kok ya Mbok terlalu kotot. aja nganu sing sabar. Wong kuwi ya pancen mulo nyali-nyali bapak. Iki arep dipundhut garwa karo puterane Ndaradono sugih. Ya ora. Engko kowe melu. Ora. Ngasih ya. Man. Emut gasmu kowe. Aku tak anu ana perlu karo kanca. Handphoneku. Handphoneku. Ora nek ulek-ulek kan nek handphone. Ulek-ulek ana. Oh biasae Nesu karo kono-kono. Ning karo wong maratuwa aja nesu. Kowe dadi mantuku ki nek ora ngepek anakku, anakku dadi melarat, aku ya melu melarat. Saka kowe cindil. Nesu kasih lho. Dadi ora ya tak umbar karek pirang dino muwe. Wah sak uni-unine. Ayo besok ikan ono, kuburanmu tak ledak nih. Loh, ora usah kaget, Mas. Kok usah kaget piye to, Ping? Biasa. Bojomu diarete tuwa gak lho, Ping. Kita ben, kok kecewa-kecewa. Lah kok kecewa piye to, Pak? Lah wong bojo bakal disisih kok. Lah Mas yo bojo, pokoke gede sisih iku bojomu termasuk garwamu. Ngerti apa jarwo dosake garwa iki apa? Garwa ki sigarane nyawa. Lah iya ngono kok ngerti dhewe ta kamu. Lah iya, Lah digawa mlayu wong diatet wong kok awakmu meneng ae. hasil digawa ya gelem kok. Lah terus piye? Tak gandolono nek kono gelem kuncine kan tak serahne dheke. Lah kok iki cerdas. Aku kan nggo gemboke. Buat Karepmu piye, Le? lah nek aku, Pak. Sebetulnya aku ki yang nelongso. Nah, ngono lho, Jajan. Betapa sedihnya. Nek ngeruhi bojo. Digawa karo uwong. Sabar tepat masih Uwong. masih ngono ya ngono tapi ora didramatisir kaya ngono. Kaya nangis-nangis batin aku munggo nangis iso metu luwe nangis. Lah kok gak iso metu luwe? Biasane metu recake.
Wong nae sok metu becae. Lah terus saiki iku partikelmu. Aja dijaluk balik no. Jaluk balik ngeroh dhewe. Sapa? Lawanku ki sapa? Sapa? Kono sapa aku sapa lek? Lah ya kono sapa? Lah sing ora ya sapa? Iki piye to? Kono iku putrane Ndaradana, ya. Lah, kowe iki duwe tanggung jawab sing digomong iki bojomu. Den Mas Keswara ki kondang putrane Wedana lah nek aku arepe wani. Apa bunciku lek? Nah, saiki pira bobote, pira pianggele Den Mas Kapiwara, ya to? Nek atase kaya ngono iki apa kowe ora wani? Kapiwara dengkulmu mledhas. Apa? Keswara. Sapa? Keswara. Keswara. Kuping gosok. Keswara. Lah iya. Disumbari. Disumbari kok aku sing ngemburimu. Ayo aku wae ono conto aku nyumbari wong ora tau kok. Lho. Lah mosok ora tau muring-muring. Aku kulino disumbari. Ora tau nesu kowe. Gak. Bareng ngene. Woi. Den Mas Keswara. Oi. Nah. Oi. Oi, ayo. Ya ayo. Oi. Gajah metu. Gajah metu. Tegese kowe nyeluk Den Mas Keswara. Woi. Ayo wis ngarep tak jajal tak parah kok mburi. Ndang. Ayo. Woi. Wah, ababmu. Ada yo ora, Pak. Lho. Oh, ababku dhewe. Woi. Ababku. Oi. Den Mas Keswara. Apa? Praneo. Apa? Wedhusmu mana? Wis metu. Metu separo. Lebokno neh. Den Mas Keswara disumbari kaya. Oi. Den Mas Keswara, Den Mas Keswara. balekno bojoku. Balekno bojoku. Kowe apa ora ngerti yen bojoku iki bojo kawin sah karo aku. Lah yen terus jaluk terus aku karo sapa? Ngerti to Den Mas aku isih teko karo bojoku. Lah kok bojoku kok jaluk iki piye karepmu? Apik kowe ae. Aku ora ngomong blas. Kalem tapi yang meyakinkan belum ngono. Woi, Oi. Den Mas. Den Mas yo opo? Ora usah Den Mas opo? Woi, Oi. Dan Den sawah. Kamu jangan. Den Desman. Desman Keswara. Den Mas Desman. Den Mas Keswara. Den Mas Keswara. Ayo, balekno bojoku. Ayo balekno bojoku. Kowe ora ngerti. Ene ngopo? Iki bojo kawin karo aku, bojo sah gene kok go mlayu. Terus karepmu piye nek kaya ngono? Tak jaluk bojoku. Lah, nek pancen iki malah kowe karo aku kok. Tegese contone ngono lho, Bang. Ayo balekno. Ya nganti ora kok Balek balekne. nganti ora mbok balekne. Wo. Wow. Wow, tok. Wow. Den Mas Keswara, Den Mas Keswara. balekno bojoku. Balekno bojoku. Yen ora kok balekne. Ora kok balekne. Wo. Kepethuk tak pateni. Bakul getuk tak ekeni. Ana apa kok dinten? Kepethuk dibalik jaluk balik. Wah, partikelmu elek iki. Iki ora mung cukup dirembuk. Lah kowe dadi wong lanang sing genah kudune kowe ndang jumangkah. Kepiye mrih baline bojomu? Aja nganti bojomu iki terus dipet karo Den Mas Keswara. Kudune ora kaya ngono kuwi. Nek kowe wong lanang sing tanggung jawab. Dadi kowe kabeh kudu ngerteni sapa bojomu lan sapa kowe. Lho ngono kok dadamu. Dadi Den Mas Keswara ben medhi kowe. Lah nek wis Malah kaya munyuk. Ya ora. Sing apik piye to, Kang? Sing apik piye? Kowe wani njaluk baline bojomu ora? Aku wani, tapi nek aku ijen tanpa kanca ora wani. Oh, lah. Apa tak kancani? Wes saiki ngene. Apa tak kancani? Ya kencana. Apa Nek kan kowe duwe niat ngono, aku sago ngrewangi. Ya ngono lho. Nah, ya. Yen ngono aja ketuan ayo.
Terno aku. Ayo, Pak. Yang ngene dono-dono. Ya, ayo, Kang. Ayo. Ayo, Kang. Ayo. Tatampi tarangkai sehingga banapi dawuh wajib ngandharaken para pakaryan sing becik terusane Madyan kula caos kaya dalu bombong rasane ati
pareng marang suwan. Kasulyatanipun nganggen para lurah ing suwan lan sopan. Lurah kabeh. Ae lurahku, lurah Terus lurah umpuh menanya. Mengajar nang mesine turun tak pasti kabeh. Kudune mampu mesine kok. Mbah kula katur Ya lurah Jotil. Banget panrimaku ya. nggih sanget yen kula napa. Kabeh pakaryan ana desamu apik. Sampun sami rampung. Apa meneh niki bar panen. Yen ana pasang sesambatane para kawula ing akeh kepadha sambat kabeh ditulungi. Nggih, pancen niku pun dadi kewajiban kula. Kajibah nata para kawula desa sing enten wilayah kula. Ya apik ditata sing apik. Pangabekti kula katur. Tak tampa Demang. Sapa iki? Aku kok lagi suwi tak kowe ora. Jali Kowe li. kok sampun kalih ya. Ayo wis tuwa kuwi dadi ya ora dipiye ngono ya. Iki kok padha marak sowan wis rampung kabeh pakaryane. Isane ya mung sampun tok. Anjing nyuwun pangan sapi tiyang lembek. Ora apa-apa aja ya. Ya iso sampun tok nek sing rupane kaya ayu-ayu ngono kuwi ya wis ditampa ae. Lah kae nek sing lemu kae. Nuwun inggih. Abdi enggal. Abdi enggak. Sapa jenengmu nak? Panami kula Bawi. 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 Babi inggih Kang Mas. Iso apa wae kok merok marak sowan kowe abdi anyar. Inggih. Ya wis iso apa wae ngono. Oh, saged napa-napa kula masak napa-napa nggih saged. Ngono. Inggih. Pinter, ayu, Cocok kalian pasuryanipun saged masak lho Kang Mas. iso masak. Matur nggih saged. Macul ya iso. Iya piye? Salah yo nek kaya ngono kok iso macul to. Lah ki wong wedok kok iso macul ndahne akentol. Ora ngono ki yen dijejer tambine ngene iki yen mok mirsani delengen Terus pundi Kang Mas? kaya melon. Inggih Kang Mas. Lurah kabeh. Nggih. Aku besok yen wis ora dadi wedana, ya ra. Mestine palunggu aku iki sing genteni putraku. Barep putraku ingkang tak gadang-gadang ingkang nama Pangeran Kiswara, bocahe bagus, wicaksana, buntas, anggone sinau ing pamulangan apa wae, kanuragan, kabrahmanan, tata negara wis ora kuciwa. Mboten nilaraken dhateng sudarmanipun Ora ninggalake wedana. kacang ki ora ninggal. Kacang ra ninggake lanjaran. Kowe ya kru pawartane putraku sing Kiswara gantenge kaya ngono. Anu sapa kuwi? Ra. Kula Jali. Li, Nggih. Sampun mireng. mireng. Nggih mesti kemawon. Putrane sapa? Anggih putranipun Kirun. Ya ngono kok piye? Boten ngaten Kang Mas. Heeh. Menika sanes putra panjenengan piyambak. Lah aku ki dinggopo. Yo, anake wong loro. Lah ngaten. Kowe sing lumpukne, aku sing ngejoki. Terus dadi anakmu. Lain. Yen kowe lurah kicuk, Nggih. kepiye sliramu piye? Krungu pawartane putraku sing kaya mangkono. Nidap-nidapi. Nyedak-nyedak. Ingkang kakung para muda ngundhangaken kasekten kanuraganipun. Ya. Sing paweh ki padha ngundhangke ayune. Nganti wong tuku bumban iku mawon kleru tumbaske swara lho ngoten niku. Wong tuku bumban kleru omonge kleru tuku trasi muni tumbaske swara. Kuwi kok kuwi. Aku ki ibune ki ra ibune dhewe to. Nggih. Adus ki nyandak sabun. Arek siram nambak sabun. Oh, Kiswara anakku. Apa meneh bocah wedok-wedok ki yen roh Kiswara ngiler seminggu. Putrane sapa? Wedana Kirun. Nang kono kuwi. Yen kowe piye, Lurah Jotil? Pripun?
putraku kuwi lho Kiswara. Kula ora krungu blas niku. Kondange. Wah nek kondange krungu. Kowe iki budhek apa piye? Mboten jane. Sing dirembug sakmene kae iki ora ya mung putraku Kiswara. Lah nggih. Kowe krungu pawartane putraku Kiswara. Wah, Pangeran Kiswara niku pancen sok prigel bilyat. Adu jago. Terus Remi. terus Dadu. kok beda? Lurah-lurah ngundangke putraku kok kowe dadu jago. Nek cah wedok ngundangke piye? Wah, nek cah wedok do ngundangke baguse nggih niku. Ngundangke bagus. Ngundangke baguse anggere enek warung sing ayu diparani, bar ora tau mbayar malah digawa sak bakule. Lho niku putrane panjenengan. Kowe aja nyepelekke Demang Kirun. Mboten kok nyepelek. Wedana Kirun ora duweni putra ing kaya mangkono kuwi. Lho, nyatane pancen kaya ngoten. Nyatane kaya mangkono wong lurah sakmene kae pelapurane apik kok kowe dhewe sing ala. Ha niku wong sing ora genah. Lurah-lurah sementen iki ming ABS. Apa kuwi? Asal bendoro seneng. Lho ngoten. Nek kula nggih mboten, elek ya diomongke elek, wong elek ditutup-tutupi. Ning kowe ora kaya ngono wong kabeh nglapurke apik kok kowe nglapurke ala dhewe. Apa yen dasare kula niku dadi lurah kon jujur. Enek elek ya diomongke. Ning kuwi kleru munggah wedana. Apa gorok padha karo ngino keluargaku kowe? Lho ngino nggih monggo. Sampeyan ajeng nelokke kula ngino ya monggo. Lho kowe ngono ku padha karo mentang peranatan aku wedana. Mboten iso peranatan. Aku kowe apa wani to Wis tak deni apa le? Lho. Kowe ngerti ora kira pasamuan? Ngertos. Kuwi lho. Yo kene cak-cakmu kaya. Ah wong ning pasamuan sing dirembuk ora kok piye rancake pranatan iki, piye amrih apike kawula iki do urip makmur subur tandurane kok sing dirembuk anake. Apa rumangsane sing ndek anak iki kono tok ngono apa piye? Kowe aja germeneng kowe. Boten. Ayo wedana. Kowe ngerti? Lah sing Pranatan ing kawedanan kene sing nyekel panguasane aku dudu selik. Kowe. nggih kula nggih. Anyul-anyul nyeten lambemu lunyu ya. Halo sampean mau tahu kepleset mriki? Lho ngono ki gak nyek. Aku ki wedana. Lho sing ngarani tukang becak sapa? Kowe nantang karo aku. Lho kula ora nantang. Ora ning ngarepe wong akeh apik pateni. Lho saiki dipateni ya gelem ya. Hei. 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 Cuk kuwi kon. Apa? Matur ki ya matur mripatmu ki aja menteleng. Ancen mripat urip kok nek pateni ya merem ngoten. Kowe ngerti pasamuan? Ngertos. Raje pira aku kok ora wedi. Aku ki ngiseti sabukku kok. Nek tau nggahke maju nendang ngono karuan. Wedana disepek. Terus putraku piye? Aja rembukan karo wong edan. Nggih, sampun ndahar aturipun. Kowe ya tau krungu suarane putraku Kiswara ta? Tau krungu ra? Piye bocahe ganteng ta? Ganteng. Dene wong sing ora rombok nek wong kuwi anakku ki ganteng kuwi mripate picak. Alah. Piye putraku? Kegondanganipun wonten padusan malah sok paring kula dateng sinten kemawon ngaten kok. Ya. Langkung laun kedemangan kula. Wonten tlatah Saradan rika malah sok paring dodiah dateng Dono dia. Nggih. Enek wong pira-pira dicatet, kurangane apa dicatet nggonmu? Wah, ngen kula nggih ngoten. Enek wong kurang apa dicatet? Dipun paringi. Diparingi Mboten dicatet pripun dipun asmane. catet. Nulis Dipun nang paringi. buku. Nggih. Data wong sing kaluwen. Lah ingkang boten gadah griya didamelaken griya. Ngono. Ha nggih. Nggonmu teh. Pun kula blas. Ning kala wingi wonten maling. Dicatet pokoke wong wae apa-apa dicatet. Lho, maling menika kecepeng. Heeh. Kecepeng. Lah kula badhe kula aturaken dhateng ndara kula Kiswara ing pengangkah. Iya. Jebul malingipun kala wau dipun beto hansip teng kelurahan kula. Lho, jebul kok dene Kiswara tiyambak. Lho, genah mboten? Kuwi madha rupa. sorry. Kuwi madha rupa. Menika putra Putrane Wedana kok ora ngono nek nggonmu piye ki? Den kula nggih blas. Wis Dicatet, dicatet kabeh. nulis jenenge wong. Nggih nulis jenenge wong. Nulis jenenge wong. Nulis. bebono. Nggih diwehi bebono, diwehi bebungah. Ning sing kula pikir, Heeh. putrane jenengan ki ya urung nyambut gawe. Heeh. Isik dadi anak wedana, urung diangkat dadi nayaka praja. Kok duwite semono kae niku duwit keng pundi?
Terus napa mboten mokal nek niku dhuwit leh njukuk ning kas karyaning negara, kase sampeyan niku dibuka napa ditutup? Duit kas niku mlebu kotak. Mergo tulisan kas karo sak niku padha. Kok duit kas dianggep duit sak. Lho niki lho. Nggon kuwi aja ditekokke. Ora ditekokke kepiye? Nggon kuwi aja ditekokke. Wong anak wedono ki wajib, aja meneh anak wedono. Napa? Anak lurah wae iso sugih kok anak wedono ora. Lho iso niku nek nyambut gawe. Lah wong ora nyambut gawe kok sugih. Apa anakku nyambut gawe tak nyonyoke ning mripatku. Nggih mestine ra. Nyambut gawe anakku ki mengewangi bapake. Bah nyambut gawe ba ora ku dhuwitku dhewe. Lah sing paring anakku dienggo ngweni liya. Sampeyan niku kulinane njaluk beya marang kawula. Niku kudu bang kawula mergo duwite kawula. Ora kok duwite kawula sawise menyang klumpuke kanggo gedhekke anake, kanggo nyenengke anake, tur kepara kanggo bungah-bungah sak kulawargane. Lah kawulane. Lah kuwi nak napa? Lah iya. Perkara kuwi dudu urusanmu ki urusanku. Ya angke. Kowe aja mencai dawuhku. Aku wedono. Kowe lurah. Esuk kowe tak angkat, sore tak lereni urusanku. Sore kowe tak angkat, isuk tak lereni. Nuwun sewu. Kuwi kuwasa aku. Nalika kula dadi lurah niku sing milih ya dudu sampean. Kula dadi lurah niku ora dipilih karo wong dhuwuran. Ning kula dadi lurah mergo dipilih kalih kawula kula. Kula dipercaya didadekke lurah. Kula dadi lurah niki mboten mergo nyogok dhuwit. Ning dadi lurah niku dipercaya, diwenehi panguwasa, sampean sing ngetokke besilite. Ha sing wani sing melelete kuwi aku. Aja sampeyan. Beselet. Niku nggih atas perintahe dhuwuran sampean mboten king sampean. Lah ora aku ning nek kowe tak ora tak wen basret apa iso dadi lurah. Nggih monggo. Kowe aja macem-macem ya. Macem-macem. Iki nang pasirakan dirungake para lurah. Nayaka praja lurah sakmono kae ngadep marang penjane ingsun kok kowe dadak lambemu wani karo wong karo aku. Kula niku dadi lurah kon Suwak iki ora nang pasirakan. Nek wani jen padha ijen. Lho. Ajene kok ijen. Hei. Di, napa? Iki ora pasamuan. Kula ditantang. Kula niku menungso duwe rasa, duwe rega diri, ngono. Sabar. Luar unine wong tuwek. Ala-ala wong tuwa kuwi malati. Alah niku nek wong tuwa sing pantes diajeni, wong tuwa pantes dinut. Ning nek wong tuwa kaya diapure wedono niku apa kok malati? Wedono di dapur dapurke. Ora murah edian ora kucluk. Ana didadekke lurah. Salahe. Salahe sing dadekke kok gelem. Oh, ora eling-eling iki pas tiron kuno dadi apa? Aku nek tironku ngene iki. Ning ngene kok. Ngeten lho, Kang. Ngene lho, Di. Aku ki kala-kala ki sok ngudar rasa. Ngudar rasaku ki ora tak tujokke karo sapa-sapa ya mung ning awakku dhewe. Kaya pinter-pinter lambene. Wong saka dhuwuran ki wis enek adan-adan, wis enek pranatan. Pranatan mau ora kepara disuarakake ning kepara digambar ditulis. Ya to? Ngerti. Ayo to, rak padha kudu ngerti to iki. Ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Aku kurang apa? Lho iki nek dadi pangarsa ning ngarep nggone ya aja sok nyelenthaki. Aku kok tak Nek nyelenthak. dipapanke ning tengah aja njegali. Aku tak jegal. Ning pinggir aja ngili-kitik. Aku pengen kitik. Lah sing Ngapa wedono dadak ngitik-ngitik Kuwi mbok eling. Yen kowe iso crita iso nglakoni apa ora kelingan pojokan desamu. Padha tulisan ayo padha mbangun persatuan karo kesatuan. Goblok. TVRI menjalin kesatuan. Kesatuan. Lho niki namung ten swara ning nyatane niku urung enek. Nek kawula kabeh kon jaga kerukunan, kon jaga kasantosaning dhewe-dhewe, ning nek wong dhuwur kaya sampeyan kuwi isine mung bengkerengan, kok iso kon tentrem niku dahalane ing pundi? Kan Jodin, apa? Kejaba kuwi lak ngene, kaya awak dhewe dadi lurah. Iki diperintah ning desa kuwi kongkon goleki wong sing salah, kon ngadili wong sing salah. Ning awak dhewe lak wis nindakke sing bener. Sing salah ya diadili sing saadil-adile. Aku kok salah? Kaya wong maling kayu ya diadili sing saadil-adile.
ning sing ning dhuwur iki dina ora kaya ngono kuwi. Aku salah kok. Ora goleki wong sing salah. Aku ora golek wong salah. Ning malah goleki salahe wong. Ayo kuwi wong kaya Pinter-pinteran ngomong aku kaya apa-apa pangkatku iki mung lurah. Aku wedono. Alah. Ngoceh sedina ping 7 tak anggap bakul jamu lah. Nang pasar kelawuk-kelawuk enek wong tuku lah. Jamu sik luwung, bakul jamu niku sik luwung. Luwunge ning ngondi? Ayo bakul jamu niku karane kena kanggo wong nambani wong sing lara. Ane nek wong sing lara jiwa kaya sampean niku Kowe ngelokne aku edan. sapa? Kowe ngelokne aku edan. Sing ngelokke edan ya sapa? Ngelokne aku edan. Ya pundi kapan bujal. Ngelokne wong edan. Aja ditipu. Barang iso sapa? Wedono nesu di. Aja ditipu. Ya nggih apa? Aja ditipu. Oh, kok karepe dhewe. Sawangane karo wedono kok sak karepe dhewe. Aja ditipu. Tak jumuk ora apa bandamu kok. Karo apa ke? Jopo ke? Apa kuwi? Iki lurah teko telat. Biasa. Nek enten lurah teko telat ten pasamuan ngoten niku saniki pun biasa. Iki diantemi sapa pilinganmu ora ngono kuwi. Apa? Lurah gajah. Nggih. Laporaken Kamu kawon pasang pancing untuk badar korong. Ning Kali Plumpung. niki badhe ngaturaken kawontenanipun jawinipun Ana kadesan. Ana apa? Kathah tiyang meteng. Lho, Laporke iki piye to? Ayo cocok nek wedanane kaya ngene, terus oke wong wedok sing do meteng tanpa bojo apa duwe bojo? Nggih, mboten gadah bojo. Ah wis cocok. Terus Cocok wis to. Cocok. Saiki nek wedanane tembung moncere sok seneng nindakake poligami. Duwe bojo sing luwih saka 1, 2 nek perlu 3. Lho, ngene iki wedono cap apa? Sapa nggih ngaten to Kang Mas? Sapa danane kaya Oh, gak ngomong lurah adu-adu. Alah nika teng pojok desa nika awake sinten ya? Sapa? Nika. Ayo terkait tok. Sing niku sing pojok desa. Dereng ten desane niki. Enten ledek Gambyong. Lah, Jenenge sapa? Martini. Kan anak sitok goblok. Lah nggih kali sampean. Jenenge iki kaya ngono kuwi to lek njaluk iki ketoke kaya ngono kok bakna kaya plulu kok entek-enteki wong wedok jenengan iki lho. Kowe ben aweh. Boten dak rusak. Sarep-sarep. Nggih, tak manut karo Sing wong penting lanang. rak tetap punyamu to. Nah, nggih pun sing penting belanjane. Senyum boleh untuk siapa saja tapi hatiku hanya untukmu. Terima kasih Kang. Aja gatekne rambene lurahku tukang aduk sing meteng sapa? Rondo kali perawan. Lah kuwi enek lanangane. Enek bojone apa ora? Mboten wonten wong rondo kok gadah bojo. Lah terus ngopo kok melapor ke aku? Lah panjenengan menika Ndara-dana ingkang ngayomi wonten ing dusun kula. Terus Niki ngaten Ndara-dana. piye? Wontenipun para rondo sami Garbini. Garbini kalian para prawan lan kathah tiyang Garbini. paben. Niku saking tumindakipun Kanjeng Pangeran Kiswara. Pripun saniki? Pripun saniki? Sing meteng kala wau ingkang laporan kula 3 ingkang gadah yoga setunggal. Nah, Terus sing gadah bojo dipun beto majar niku kalih. Kowe oleh surat. Bareng getak aku. Yen ora ana bukti, hati-hati kowe. Nggih, Matur ning ngersaning Dono Kirun, hati-hati. nggih. apa kira-kira? Yen ana buktine lapor ke. Wonten. Nih. Mi. Maju. Maju. Nah, maju rono. Kanggo bukti. Nah. Ini apa? Wedok-wedok bener ini apa? Saderengipun nyuwun pangapunten Ndara-dana. Ah. Ngaten lho, kula suwan wonten
panjenengan badhe nyuwun pengadilan. Apa perkarane apa? Wong enak kok rasane kok bareng ngono mok gorene. Kula badhe nyuwun tanggal jawabipun ngaten lho Ndaradana. Anakmu lagi sitok kuwi. Nggih. Durung enek sing anu. Dereng wonten ingkang tanggal jawab. Iki jen. Tesih. Omahmu sing ndi? Kula teng dusun pojok. Ana jumparane kriko napa dos pundi? Wedana iki kudu adil. Kok iya. Kowe ben awet. Oh, nggih. Terus adile piye? Nggih, kula badhe nyuwun tanggal jawabipun niku lho. Baguse Pangeran Kiswara. Wis ora lak kowe. Semanten ugi kula inggih ngaten Ndarawedana. Malah sakmenika kula sampun bobot 3 bulan. 3 wulan? Tanggal jawab iki. 3 wulan? Inggih. Jek kenek kuwi. Kenapa nih dos panjenengan niku lho? Jek kenek anu ngono ku lho, sok kenek penyakit. Nggih ngaten kemawon menawi Ndara Pangeran Kiswara mboten kersa kula kalian panjenengan nggih purun. Kowe Sing gue nang kene pangapunten. Oh, nggih Kang Mas. Lah kek Inggih semanten ugi kula Ndarawedana. Kula menika sedosipun sampun badhe dados manten. Iya. Lajeng kepanggih kaliyan ingkang putra. Wusana kula menika dipun perkosa lho Ndara. Saestu kula menika. apa? Lho, saestu kaping gangsal lho Ndara. Ping 5. Inggih. Sareng kula menika dados manten kaliyan bojoku. Ping 5. Kaping gangsal. Lho kok bujem ta? Lah kowe iki nganti ping 5 kok ya manut ngono lho. Ben awet. Sareng kula menika dados manten. Lajeng ngertos-ngertos bojo kula mboten nampi kalian kula. Lah wong wis ora kenyang kok dadi bojoku, sapa biyen ayo? Wiwitane karo kowe. Lah kula lajeng terus terang nggih menawi kula menika dipun perkosa kaliyan ingkang putra sakmenika kula mboten dados bojonipun, kula sakmenika randha. Ji loro telu jak mlebu. Nggih niki pripun niki kula niki pripun? Perkara iki aja nganti krungu wong jaba. Ah, wis aku mesti Ora parek. wis siaran aku engko. Aja. Gawe selebaran yang perlu kae. Aja anakku aja dikoyokne ngono. Mboten Wong iso. menawa biasa kuwi. Kok biasa dos pundi ta biasa? Anake sampean tenan. Iki wong edan wae piye iki? Gus, Lungguh kene lungguh. Gus. Nah, lungguh. Kiswara iki kotot barang kaya doyan. Nek iso lungguh apa ora? Wong wis tuwa malah kok jongkokke. Lungguh. Lek jirah. Lungguh. Nek iso lungguh apa ora? Polane sami. Wong wis tuwa malah kok batek. Tuwa iki lek mlaku lak dikluk wong malah degek ngono lho. Ngoten lho. Yo kowe Malah sapa? sonjol, Yo, malah didamu. sok Lah ngeten iki lho. anakmu ki lho. Wong wedono kok disuguhi TV. Kowe sapa? Nami kula Darmi. Ya, nek apa? Anu madosi Ndara Kiswara. Terus Mados Indra Kiswara. Karo Kiswara kaya. Terus perlune Kula nedhi tanggul napa niku tanggul jawab. tanggul kerandang kok tanggul jalan. Nedhi tanggul jawab. Kula ta dadi cah wedok kok aja tubuh sobo tangkis oleh-oleh. Niki nenten lho Ndaradana. Ngapa? Ceritane niku enten ceritane. Piye? Ceritane niku kula randha wis tuwek ora duwe anak. Heeh. Terus kula niki gandeng arep panen teng sawah. Heeh. Tento ceritane kula niki. Iya. Teng sawah niku enten rompoke kula teng mriku. Enek gubuke. Gubuk niku lho. Kula nggih njaga ta parine kula. Bareng ngoten niku enten regemeng wong mlaku-mlaku kodanan. Lho Le, kowe sapa? Heeh. Aku Kiswara, Yung.
Keswara barang lu potot barang. Terus piye? Bareng ngoten iku. Ora koyokmu wis pirang dina. Kok darah rendah kok piye? Sing apik jeruk pecel karo njek. Oke. Tempelno meleng kuwi. Bareng ngoten. Terus Yung aku kok masuk angin mbok aku kerok ana. Terus kula keroki. Bareng kula keroki Yung, iki sik udan terus sik gremes kok Den. Ya aku tak ning kene sik turu pijetono engko nek wis rantak-rantak terang aku gugan. Wong tuwa malah kok keplaki ngalor Sesangger ndelap. Ceritamu ki membikin gairah. Gak gremes. Nggih gremes bareng kula gugan Gremes to. kapan ya? Ayo ning gubuk. Bareng kula pijeti kula keroki. Terus pun para esuk jam 5, Den, mbok tami to, Den. Niki anu lho, Den, niki pun esuk mungkin ndak disawang wong teng sawah. Sik to, Yung aku sik ngantuk. Aku kelonono, Yung. Mati lah. Mati. Kok tetep boten kula. Pipis. Kok yo. Ceritamu ku lho leh membikin. Wis aja mak terus sih. Enten tutuke. Bareng Tutuke. enten tutuke ceritane niku. Terus kademen to. Bareng kademen niku. Kula niku mijeti niku kula nggih masuk angin. Kula benjing dikeroki. Bareng kula dikeroki dan maseke swara niku lunga. Lah kok lep seminggu niku weteng kula mulih. Kepala pusing. Mripate kunang-kunang. Lah kula tibake kok meteng. Mbok gemak. Nang jero. Niki pun ketok sikile. Go nang jero. Bareng Kang. Bareng go nang jero, Kang. Go nang jero. Nang jero. Ganjero. Mbok gemak. Mbok gemak apa Bu Titik bedan? Wis, pun enek ndase ora? Nanti kok ya aneh-aneh. Din, kelakon kok kaya ngene. Iki kon ndase sik keri teng jero lho. Ndase. Kae dicukil. Lah wong angel. Lambene omong kok ndase keri ning jero apa ndase dolo-dolo. Lambemu ya iki aku njaluk ya. Sesuk kabeh jiro lupat monem neng Panti Arta. Kula paringi dhuwit. Ya. Leres. Ya. Sesuk menawi kula dipun ganjar paringi dhuwit, ajeng kula nggih tuku cet, arep gawe tulisan gede-gede. Pangeran Keswara nyenengi wong wedok nganti meteng cacahe 4. Ojo to. Ojo. Lah pripun? Ojo kaya ngono. Kangge napa iso nutup wadi iki, Bra? Wah, mboten iso. Ora sakmene kae tak ibaratake botol. Nggih. Ya ta? Kowe tak anggap tutupe botole aku perkara iki isine. Oh. Botol buka isi mangambar-ngambar, yen botol ki nganti tutupe buka berarti lambemu kabeh. Mergo kekakean isi niki tutupe mboten kuat. Kakean isi tutupe mboten kuat jebol. Ngoten. Jebol dijahit. Wong genah nek wis Keswara ki kaya ngono kok digadang dadi wedana. Lah,
Iki apa? Sapa ngerti? Napa? Isih Joko tumindake kaya ngono bareng dadi widana insaf. Ah, mboten enten Ya malah critane. nemen kuwi. Sakniki selagi panjenengane wis kaya ngene apa meneh anake. Kowe aja rewelke. Kowe nyetujoni perkarane Kiswara dadi wedana ora? Nek ora ya kepiye nek nyetujoni. Yen ora kowe padha karo nantang wedana Kirun ngadeka yen kowe wani. Ning nek pamaya Nek pamaya piye? ngene. Iki awake dhewe dadi andane nek ngene iki mangano ya ora kolu. Karepmu Dadi kaya ngene iki mangano ora kolu. Pangarsa niku nggih. Nek enek kawulane isih ngombe banyu mateng. Nek perlu sing ning dhuwur ki ngombe banyu mentah. Nek kawulane do mangan sego telo, nek perlu sing ning dhuwur ki mangan suket. Mboten kaya sampeyan niku. kowe aja ngajari aku pinter kowe sing dadi wedana kowe. Lho sampeyan cetha nek goblok kok. Diyen sampeyan dadi wedana ki ming dituku nganggo dhuwit apa pancen dituku sarana lelabuhan. Ha wedana kok gobloke kaya ngono ki Kuwi kepiye? dudu urusanmu kowe goblok-gobloke aku kowe. Hah? Nggih. Kowe kena goblokake kira ning aja gobloke pangkat wedana. Ah, Wani kowe karo aku. sing tak deni ngopo sampeyan? Apa sampeyan? Hi, Cuk. Iki ana mboten iso Kang Mas. Nek kaya ngeten iki diterus-teruske. Sing mboten betah niku jaganen adat pripun? kasusilan tata krama. Susila nggih susila. Tatanan nggih tatanan. Lho nek ana kaya ngeten iki cobi. Perkara kaya ngeten iki kok kula ken jaga. Yen ora seneng minggat to. Saiki ngene wae Kang Jodil. Piye? Timbangane abot-abot awak dhewe ngawula ning kawedanan kene. Monggo aku lan Ndara-Dana iki padha dening wong dhuwure kudu mimpin marang kawula. Terus Ya toh? Mas dadi momong. Gajah kae yen tumbuk, kancil bakal mati nok tengah. Wong gedhe iki yen padha gegeran, wurung tan wurunga sing rekoso wong cilik. Kowe arep sapa yen ora wong cilik. ora nyarujui apa kang dadi Pak? Ayo wis timbangane awak dhewe dadi tutuane wong cilik. Luwih becik ora ngawula ning kawedanan. Minggat to. Ora duwe lurah kowe minggat to. Ora usah dipikir. Nggih, kula ngertos. Sing maune dadi bayan tak angkat dadi kami tuwa. Sing maune kami tuwa tak angkat dadi carik, sing maune carik tak angkat dadi lurah. Kae lurahe minggat kok digenteni. Nggih, Rasa mikir perkara kuwi. Sing penting blonjomu wareg bengkok mutuh. leres. Perkara ki disirap, aja nganti bocor. Pira duwike mengko aku. Nanging para kadang Demang Lurah kala wau menawi mboten dipun ripih, mboten disumpet cara sumberipun badhe ngobrol mbandiri. Tututono. Sing ati-ati nganggo kawicaksanan. Nggih. Ana dimagus barang ngurusi konsumsine kerawitan. Ora, sapa kuwi? Cengak-cenguk kaya mangkene iki ning ora sanggatekke. Iki Kang Mas. Ha, bilang nih. Lah ngerti ana budak. Ora diduka kok ya sopan. Kana gedhok-gedhok mlebu jero. Balik. Ayo. Setor geling. Bawin dicak ning jero ya, Dek. Nah. Narak jero kabeh ana. Badhe kula paringi dawuh rumiyin nggih Kang Mas. Ya. Nika wonten tamu. Kowe kene wae. Kene wae ya. Yo, nggih. Nika lho tunak-tunuk nika lho. Ngapa? Oh. Siapa? Sing apik. Aku dodok. Ayo aku dodok. Udunen. Dungan dibetah-betahne lho. Oh iya. Taktane ngontrat kok. Aku dodok sampai tekan ngarep. Lho, Nah, ya. Lagi keteke sapa ujul? Iki aja ngono. Aku ngedek. Grodhok sing apik lho, ngene ya. Lho. Aku nek ngono terus ngentut tok. Ya dimpet. Dimpet piye? Blas kok nang ngarepe wedana lungguh. Ayo Lungguh. ngajeni. Omong-omongan karo dilajikan ngadeg anggepmu ngadeg sapa? Rodok sopan karo make. Mak iki sapa? Mak-e, Iki mak-e. Ndara Dana. Ngerti ora? Jenengmu sapa? Kula Jenengmu? napa?
Jenengmu. Jenengmu. Nuwun sewu Ndara Aku Dono. ngomong apa? Jenengmu menika kantu. Jenengmu. Mbok kowe dadi donone sik. Lah terus kono kok dadi apa? Dadi kowe nang kene ganti. Napa ngaten? Ngaten-ngaten palungguhan kok dienggo kaya tombol sepeda. Jenengmu? Kula Giman alias Bagyo. Karo nyembah yen. Nyembahi lho Pak kowe jan wong bodoh banget kok nyembahi lho ngene lho. Bodho kok ya mbok dapukne. Lah pancen tak golek dhuwit jar kok ora gelem dapurne piye kabeh iki? Lho ngene ya mulai nisor jaket. Lho, lho. Apik. Aku tau ngene nyantol. Ora apa-apa jer kowe durung bisa jenengmu Giman. Nggih. Bagyo lah kowe sapa? Kula Gimun. Gimun. Nggih. Arep bodho apa? Gimun ora maratuamu to. Ora tuaku iku jenenge Pak Saimun. Aku Gimun. Aja rembukan perkara keluarga. Mboten. Kowe ngadep ngersane Ndara Wedana Kirun. Nih, nek tanggaku lak Kirun, Ngerti? Giman, Gimun, Kirun. Pas ta? Sak grup iki jenenge. Kirun sapa? Kirun iki lak sing punuk kae. Ini anak kentang. Apa Lakune ngene. Iki Kirun sapa? Kirun Iki Kirun Wedana. Kirun Candumpil. Weh, Kirun badi kae lho. Iya iya, Dumpil Mulan. Kuwi sapa sing mak rembug kuwi? Kirun. Kirun sapa? Iki Wedana. Kae elek, Ndek. Wah, non sewu lah Bang Dono. Nek Kirun iko karo Kirun iki sejo ya. Candi. Nek Kirun sing badi. Ya anak ora kuwi. Dia anak kita bangkit. Kae ra memper elek-elek. Ganteng ndi karo kowe bangkit kan? Wah. Ya kirone apa? Kae sok ngene lho. Apa dah? Telepon ya. Halo, ki sapa? Fred. Guru. Kowe arep perlu apa matur sing prayoga? Nggih. Arep kaya ngapa kowe ngadep ngersane Ndara Wedana Kirun? Inggih Ndara Dani. Karo Sing nggo. apik. Monggo. Dono lak lanang Dani wedok. Lungguh. Sing dadi Wedana kowe apa sapa? Nggih nyuwun pangapunten Ndara Dono. Pangapunten Wedanane sapa? Wedanane sapa? Panjenengan. Ya kowe kok nyeneni kuwi? Umpama. Umpama antak wedi aku. Ayo salahmu dhewe. Bagiane kowe kok wedi karo aku. Salahmu lho, ngomongmu kaya Dono tenan e. Malah aku ketaya wedi. Giman. Dalam Iki ngopo to? aku nek tak ganjel ki ku nek swara apa-apa aja nyalahne aku Pak. Ganjelen. Giman. Dalam enteng ketok aku. Ana parigawe apa Giman? Ngapa mbambul? Nek kadok dhuwur le. Ngapa? Penake ra lumrah. Wah, iya. Wis ra kaya bengi iki. Jan penak. Ya ngono kuwi. Ya ngene no. Iki Iki mbok junjung ora kok. ora ana sing junjung bareng pengen ngene dhewe. Upane kaya ngepir. Giman. Nggih. Ana parigawe apa? Nggih. Seliramu mas. Kirun. Kirun barang. Heeh. Ngeke Kang Manaka. Rungokno raine mlumpuk. Ora dono kumpuk-kumpuk. Ayo matur. Nuwun sewu. Ndara Wedon. Ngot kalian pun Dono. Dono. kowe iki wong gupuh wae kok bak kowe iki jan. W E D O N O P K B. Wedono. Ndara Wedana ana parigawe. Kowe kancane iki. Inggih leres inggih. Omahmu ndi? Kula ngriki mawon. Ini. Inggih. Ke bawah kawedanan. Ngono.
Kancane iki Kuncak nomor. Lah panjenengan menapa nuwun sewu wedana ngriki? Aku isih apa kang dadi sesembahmu? Dadi kaya mangkono kuwi, kowe kudu mangerteni. Mergo wong urip iku kudu ngerti sapa ta sesembahane. Yen ngerti? Duweni sebuah cita ora? Iki ndoro-dono, Awake kaya kok niki awake enteng kaya kapuk lho, mboten apa-apane. Niki katon klothongan tok niki saweh. Menteng kok kula junjung dhewe nggih lho. Wong kok kangking ceret po. Kegojekan sawetara ora dadi ngopo ning ngopo kang dadi. Perwaku kowe enggal matura. Ampun kalian jangan ditinggal dulu. Amas. Sawang ngendikan sing disawang mriko. Tinggal ngalih karo. Matur sing apik. Kok gaji bareng? Kangge graji anu napa? Oh nek ana Pak. Ayo lungguh sing apik. Lungguh. Sareh. Ayo lenggah sing apik, matur sing apik. Aku mbok gaji. Ora wis to. Esok iki wis kombo. Dadi timbakne. Iki lho apa lho? Tunggu sing apik lho kok yo. Aku njaluk ndas sanggon nggon. Lenggah sing apik matur. Wis, kowe matur dhewe tak bali aku. Lek ojo to. Kancane to dikancani. Iya, aku iki wis ora kurang-kurang ngancani kowe. Nang arepe njero celuk kok. Aku tak bali aku. Lek. Ojo to. Kayak nek kancaku. Aku bali aku. Lek. Lek iki kok iso. Aku nang kene. Oh iya. Ana parigawe apa? Ayo cerita. Napa no? Matur dhewe. Matur sing genah. Pertama-tama Aduh, mati. Mati iki. Mati aku. lah kowe tak omongi ya. Kuwi ngapa? Rasane ndoro-ndoro pertama-tama. Matur. Welas. Sing apik. Nggih, kepareng matur ndoro-dono. Ngene aku kudu gak wekalap. Ya wis tekan Banget nonton dulurku kowe. wis aja dipikir. Aku wis gak kurang tumpah. Nangis kuwe. Tapi aku ndoro-dono. Emang kono dadi pangkat. Ya Allah. Kalane iki lho apa? Lagi nangis kok minggu. Nangis merem. Apa? Ya ngene malah mboten cetha saya kula matur. Ayo. Alika. Ana apa? Kaya kire. Kira-kira kowe iki piye? Matur sing wigati. Nuwun sewu. Kowe iki aja ngulang aku. Kowe iki ora tak dani apa perlaku mulih? Risi aku. Risi. Tunggu. Lho, Pak. Matur. Inggih. Ngaten. Panjenipun Nyapa? kula sepindah badhe matur. Ya. Nuwun sewu. Sepindah badhe matur. Nuwun sewu. Wah, Napa kene, leres niki daleme Mas Joko. Kuwi lagu campur sari kuwi. Kuwi lagu Ya campur sari. nang ngersane ingsun aja nganti aja sembrono ya. Aja sembrono. Kula mboten badhe lamis.
Yen kowe ora lames ngono ki tegese ke mancai dawuhku. Wong ki mbok ya sing sarung jagung. Panjenipun kula mboten badhe rewel. Menawi ngaten ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi. Pancen ya aku ngakoni nek aku dhewe iki kempling ngono. Iki lagu kabeh iki Ana paring gawe apa? Apa sing apik? ngeten, Ndoro. Ngeten, Ndoro. Ya sak kuat-kuatne iki. Sing penting wos lagi. Iki wose ya ta. Aja watuk to. Ayo, pareng matur. Sepindah kula pengin sumrat kawontenanipun kaldanan kaping kalih kula badhe matur nek bojo kula Taisimah kula niki meteng. Bojomu meteng kok maturake aku. Meteng apa? Meteng nggih 3 wulan nanging dipun beto kalian Sapa? Nduk. Sing gawa sapa? Nggih putra panjenengan. Putra panjenengan. Beto kalih putra panjenengan Sapa? ingkang naminipun Sapa? Gembong. Raden Kiswara. Gembonge kalebdanan nggih menika Raden Kiswara. Kowe wong desa ngerti tatanan. Nanging nggih pembangunane sae nggen kula. Ning kowe ngerti tatan. Dereng. Kowe mitnah wong kuwi yen ora ana buktine kowe bakal kena paukuman sing luwih abot. Seksinipun wonten kok, Ndoro. Seksine sapa? Kanca kula menika. Endi? Iki nak anu ki rene, oh dadi aku. Lah wong kroket nang ning Kowe ndak po anakku ta putraku sing jeneng Pangeran Kiswara nggawa bojomu sing aran sapa? Arane Gemi. Gemi. Nggih. Apa kira-kira wis sebabak? Bapak, Tembung ndae sak level. Yen bojomu digawa anakku. Anak wedana paling gak kuwi sing digawa kuwi kenya ingkang sulis tiyang warna. Ngerti bocah ayu sing kinyis-kinyis. Apa bojomu wis milih santen? Apa bojomu wis ayu banget kok nganti digawa anakku? Kok aja layu-layu lho. Lancang. najan to bojo kula mboten ayu nanging medal klutuwe. Ya medal. Kowe aja ngino marang wedana kirun. Loka yen anakku nggo bojomu. Nuwun sewu, Duradana. Yektosipun garwanipun adik kula menika ingkang asmanipun Mbah Gemi menika pancen dipun Aja dolanan. dipun beto kalian Mbak Gemi kok Mbah Gemi. Mbah Gemi menika dipun Aja sakarepmu, Ki. Timbalono putramu. Kiswara. Wis ngerti pasuryane putraku. Ingkang Kiswara, Kistara, menika Kisbandia. Kowe iki kebanjak kowe. kira-kira apa wis trep yen putraku ki nggawa bojomu? Apa wis matut? Gagas, dipikir. Dinalar. Putraku sing bagus kaya mangkene yen nggawa bojomu. Kuwi kira-kira apa wis cocok? Apa wis lumrah? Menika lak kangge cocok lan mboten wong menika haus kok. Haus nuwun mboten mikir apik apa elek. Kowe tak arep kowe tak anggap kowe ndakwa marang putraku. Mboten Yen nganti putraku ki engko ora ngendika ora matur yen nggawa bojomu. Nah, Kowe hati-hati. tenang. Iki pranatan kawedanan kene iki ora ben-ben. Yen ana wong witnah marang pawongan sing kuwi ora kabukten ana ing pengadilan ning kawedanan kena pidana. Dihukum gantung mawon. Ngerti? Ora bener. Kistara. Tumindake kakangmu piye? Sae. Matur sae ngono lho nggih. Sae.
Sing apik malah iki kok. Sing apik malah iki. Kowe aja melu ngomong. Ki putraku. Tak senanono tak cek anak-anakku dhewe. Nyapa? Sapa? Rewel amet sene. Oh, wis. Nyawang raiku ning guyu. Piye? Nggih. Matur niku Apik. Nggih. nggih nek sae ngendikan sae nego nek awan nggih awan wong kabeh iki saiki iki perlu transparan kok. Transparan iki apa? Putraku piye? Nggih, saiki mawon mboten tumindak menapa-napa. Apik. Sesuk 2 real kanggo. Nggih, matur sembah nuwun. Tara, Nggih, Rama. cukup meneng. Yen ana apa-apane kakangmu, kowe aja ngendika apa-apa. Calon Demang. Genteni palunggane Rama. Ngerti? Kowe iki aja ngekep, aku aja mbok kekep iki. Hei. Sae ngarep dolanan. Balik. Mboten, Ndara. Alah. Kok awakmu mbok kewotok iki. Iki bener ngene tok lho. Hei, Midangetne iki lho. midhangetke. Nggih. Kowe matur. Nggih. Nek matur menawa pengenalan Kiswara enggak bojomu. Nggih. Nganti ora titenono ya. Kiswara. Rama dawuh kudu dimedhangetke. Atas-atas to Kang Mas. Anu, lah atos-atos, Ndara. Nah, Atas-atas empuk-empuk. atos-atos iki hati-hati lho. Ayo ati iki lak empuk ngono lho arep. Pangeran Kiswara Wonten apa dawuh, bener Pangeran Kiswara? Wonten dawuh Rama. Apa bener kowe nggo garwane sing jenenge Bagio? Pancen kula aken kula mbeta Rama. Jenenge Gemi. Inggih. Haryamunyo Wonten ora. Suarane ora padha karo kono. Lah suaramu kaya empu peot kaya. matur walaka nggih. Statosipun kula menika mboten beto garwanipun. Nah, Ora nglarak, Mboten, ora mrakoso, mboten, ora mrawoso, mboten, Rom. tenan. Saestu. Kuwi anake sapa to kuwi? Bagio. Pirang? Nggih. Kowe nggawa bojone Bagio lho. Mboten, Romo. Mboten saestu. Tenan. Saestu. Ora ngucemake Rama, Mboten ngantos kula ngesemaken Romo. ora nglarak bocah wadon jenenge Gemi. Mboten, Ora, mboten. krungu. Nanging Kok hukum mawon niku. mangat. Nah, Mangat. aku mbok cipok. Nanging estunipun, Nanging estunipun rakyat kula rakyat kula, pun Gemi menika rakyat kula, rakyat Hei. Piye? ingkang Gemi ngapa? dipun beto kalian menika. Kowe ndak apa? Iki sing dinakwa. Seksine ana. Wonten Sapa? mertua. Mertuamu. Nggih. Ya nek yen keluargamu ra ngewangi kowe, nah, aku ora bakal percaya. Aku kapan kok bojomu? Ayo. nah. Ngenane ngono lho malah Bojomu sapa aku ora roh kok. oh terus rasane ora roh lho. Ora iki, Cuk. Nggih. Nah, hukum. Andamu ndi? Di tengah niku. Hei, Maju. Hukum ki mawon. Dawuh Duryudana. Ana pawongan kang ngaku-ngaku bojone jenenge Gemi jere dilarak karo putraku Kiswara. Sinten kang matur? Kuwi wong elek loro ki. Niki Jeneng Pak. Bagio. Kowe ora ngilu. Kowe ora ngilu. Hei, Iki lho. Kamburi nek sing lanang kaya kowe iki bojomu kelek. Kok Gus Kiswara nggo bojomu? Roh. Bener omong Demang iki, Cuk. Nah, Tapi kowe kok ora mbelani blas to, Lek? Lah bilane aku nalika dijupak aku ora ngerti lah iki. Nggo wadah kampung ramene kaya ngono ki meneh keadaan ngono ki mbok lapore nyang munyuk iki ora kok. Gus, nunjuk sapa? Aku ora ngerteni sejatine piye kejadiane aku ora ngerteni. Ora iki, Cuk. Nggih. Omongane wiwit ngadep marang pendane ingsun kaya wong drembing, kaya wong rawalas. Apa ngombe? Sapa? Ora. Pastake menawa Bagio iki mung pengin ngucemake asma Kademang aku. Saestu Mung pengin bakal wak swara supaya Wedana Kirun
klan putra-putrane kena difitnah. Digawe ala mergo besok yen kawedanan kene aku slengser putraku ra iso diangkat. Tatamtu badhe damel kacunipun para kawalih. Kowe kira kaya sapa perkara iki? Kula mboten nika sungguh-sungguh. Saestu bojo kula ical. Sing beto nggih. Ora iso aku ora kenal karo bojomu. Bojomu digawa pengerti. Nggih mboten nanging maratuwa Ora iki, Cuk. Hawuh. Yen diterus-terusake ora ana rampunge. Gandeng pawongan iki wis wani. Lanyo-lanyo lelonyotan ngendelake lunyuning lacine satemah gawe dukaning sun. Teges wis wani mancai dawuhku. Kowe ngerti pranatan kawedanan kene. Sapa pawongan ndak kuwi pawongan sing ora kabukten pidana gantung giman. Aduh. Bondo. Pangapunten, Usul nyuwun pangapunten, Ndara. Anu apa? Aku digantung, Lek. Terus piye? Gantung. Nang aku digantung kuwi aja riwari-wiri nang ngisorku. Kene ya, Pak. Ora Lek. Kenapa? Kira gantung ngene to? Angin Terus mengisor. terus Gak betah engko. wis bagus, ya kuat-kuat netabanmu men. Ora iki, Cuk. Nggih. Seret njaba. Ayo, gantung. Ya, ampun. Lho, ben kapok. Iki piye to iki? Hei, sing digantung kowe. Ayo, aja kesuwen. Ngapa? Ayo, Pinten to? sing digantung kowe. Mangkat to. Ayo, aku nomor Pak. Iswara, Istara, lan kowe. Sama kayak kancaku kae. Sukocong. Kaca Wonten dibalikan dawuh. ben dadi tontonan ing alun-alun. Menawa wong wis wani mancai dawuh Wedana Kirun hukumane pidana pati. Tonton diwarake marang kawula. Kon nonton Giman digantung. Mekaten. Ayo. Sing ngestaken dawuh. Ngerti? Kabeh wis mangerteni. Ora teges aku kejem. Ora teges aku mentolo. Ing kene. Hukum tak jejekake. Ngerteno? Aja duwe aku dadi demang. Biyen disepelekake. Sawise aku dadi wedana, kowe kudu manut marang pranatan ing kawedanan. Iki kena kanggo patuladan. Sapa sing wis wani ngutik kapribadenku. Ceneng-cenengake gendeng cenengake marang palunggaku. Pidanane pati kaya Giman. Sapa sing ora trima? Sapa? Kula tetep ora trima. Haji. Ora trima ngendi? Nek pidanane Giman niki wis dianggep laras karo pranatan sing ana. Niku kurang trep. Kurang trepe ngendi? Ning kula iso ngarani nek panjenengan midana Giman iku tanpa nganggo landhesan pranatan sing wis ana. Niku jeneng sampean ngadili kaya dening kebo mlumpating palang. Dadi lek ngadili perkara niki tanpa nganggo pranatan-pranatan sing disarujuki karo kabeh para kawula. Niki mung nganggo pranatan sampean dhewe. Nganggo tatanan sampean dhewe niki. Arep aku nganggo pranatanku dhewe, karepku dhewe. Ngopo? Lho kok ngopo? Kula niku kawula sing padha melu njejekake pranatan. Yen kowe ora sarujuk minggat to. Minggat-minggat. Ora ana bumi sacengkah ing kademangan kene kang. Minggat nggih purun.
ning larahe si Giman iki kudu diuculi saka Pangkat apa derajat apa pangkat kula namung lurah. Lurah. Ning kula duwe hak sing Yen kowe bener. ora trimo, apa pengen digantung kaya Giman? Digantung Yen ora kena. digantung kaya Giman apa kerismu ning ngarep mancep karo Limbah sampean dhewe ta lomba kecil. Ora. Iki Demang. Kowe ngerti apa ora yen iki ana ing papan paukuman? Ngerti. Sing nganti plese lambung nggon matur bakal ngopi dono kok Giman. Sakniki sampean iso nglaras, iso kandha, iso mikir. Mestine sagabeng perkara niki ayo to padha diteliti sing kanthi permati, diteliti sing sak bener-benere. Wadune ora ndek anak kaya anakku. Kiswara, Kistara. Allah. Sukaca, bagus anakmu. Sampean kula wae ngerti, bagus niku ora ning rupa. Ning bagus niku merga saka budi pekertining becik. Alah, ora enek wong gandol sing wedok kae bojone sapa kok bagus men kae. Kok bagus men kok ora enek kae. Kalau budi pekertine sapa kae? Ngoten. Ha niku jeneng sampean leh mikir ki mung didelok saka njaba ora saka Wis njero. kene lho Mas, nek kowe rasa rujuk ya ta. Timbang ape ngabangake kupingku. Luwung kuping sampean sing abang. Dira inggil perkara kowe. Napa? Maju le nek kowe anu. Aku mau age peh mau aku ngalah mak age pane. Ayo. Monggo. Sampean sing mateni kula napa sampean kula pateni? Nek jane mboten ngeten iki carane ngadili perkara niku. Saing pradata ngadili perkara niku siji kudu ana dakwa, saksi lan pambila. Wis ora ijep. Iki wis rampung perkara pradatan, cari nindake paukuman. Diputusake ning urung gelem mlebu. Monggo. Ngono, urung tak laksanake. Monggo. Gimana tok ke? Tak pasange. Mak, tak pasange dhewe. Wong iki mau hukuman kok masang gantungan. Ora apa-apa urip ya teng slengkrah ngene kok. Mudun iki sing loro. Rasa godheki ngono ta? Kalong sih. Wis ku tak kalungi dhewe. Kowe kok lek ngalunge kurang pas. Mesti pas mlebu lho. Ah, ngene kok kowe. Gampang kok. Ya. Wis, pasange. Iya, tak gantunge. Sik. Man. Anakku Giman. Tinimbang kowe sing isih enom mati mergo digantung karo wong bapak sing wis tuwa. Ya, Ele jeko sing gitu kowe. Lah iki omong dhewe kok. Omong dhewe. Iki mung dienggo etok-etokan kok. Ayo mulai ngopo karo gantung. Ayo jelem. Kowe sapa? Wah kula bapakipun Mara Sepuh. Panjenengan nggih mboten welas tasih kalian Giman. Welasnya apa? Engko didak apa-apa kok welas. Lah nek kowe pengen sabela ya gantung kok kono. Mula mboten mesakaken kalian mbokipun Giman. Nyapa? Sing nglairke. Panjenengan nglairke kok. Ora. Aku ki wedono. Wedono iso wae kok nglairke. Bojoku ki dene iso nglairke aku. Kakek nglairke Giman ngaten. Kowe arep pesen apa, ngomong apa? Kupung didulung taline gantungan nyeret bulumu. Sapa sing arep pesen? Pancen ya tekaning pati ku ora iso dikaweruhi. Sampeyan wis malah ora usah nangis. Nek sampeyan nangis, aku gantung kae. Iku aku malah ora iso mati, malah ketok gandul-gandul tok. Aja ya, Man, aja ya. Man, Bapak kene ya kowe saiki pinter arep mati to, Man, mbok ya ben-ben ae matine. waktune iki ngene giliranku awakmu. Ojo, Man. Aku mung pesen karo kanca-kancaku sing waktu iki poli ya. Heeh. Poli apa? Karo sing badminton. Mbok menawa aku dihukum gantung iki suwene seminggu. Lah kok seminggu? Bosok. Aja enek sing liwari ning isore. Sebabnya Aku ki nuntutan. mosok digantung sik entut ae. Terus
Terus kowe gak ndek utang sapa-sapa man, mengko aku sing tanggung sing nyauri man. Aku pesen ya Ning utang ndi iki ae? akeh. Ora apa-apa kok aku sing nyauri man. Tapi aja ninggalno 5 ya. Utang menang sapa ae, engko tak saurane. Nang sapa sebutno siji-siji man. Mbok sauri tenan. Aku sing bakal nyauri man. Aku ternyuh gak pengen. Apa-apa man. Aku diutang 1,5 juta. Pira man? 1,5. Saurane dhewe man. Pak ya lambemu lambe lamik Iki lho, Man. Kakean utange. Welinge wong ngatuamu ya, Man, gathek to. Mbok menawa engko kowe tekan kanane mati, golek ana mbahmu buyut. Takono jenenge buyute sapa? Lah buyute sapa jenenge takono? apa duwe wong kuwi mbiyen wong Bambung kok. Ya wong Bambung ya duwe Mbah. Nek ya nek diperlen ki ya sing genah ngono lho wong arep mati digantung ngono lho. Pun to, Mbak, pun mboten usah nangis, ya apa ditangisi. Keadaan koyo ngene. Aja ngono ta, Mas. Aku ora tegar. Hei, kok mlayu lagi? Pengen dorong, ayo. Kok malah mengkirik aku. Lah aku ora ngono ya mengkiri kok ora digantung-gantung ngono lho kan. Lho umpamane apa-apa nek langgang ditukne ngono. Oh ya Dek ya. Engko nek ditukne plek ngono. Nita. Iya iya man. Wes pesen apa man? Pitikmu kae piye? Wedhusmu piye? Yes, mulai dina iki. Heeh. Panjen yo pestiku sakmene ya. Angkrek. Iki mbokmu wae arep mati kaget. Malah gawe dosa kowe iki, kok malah misuh kaya ngene iki. Ayo. Tambahi dosa kowe iki. Pungkasan bapake pesen apa? Man iki bapakmu pesen. Ya, aku pesen ya ora. Nak kowe engko mati tak paiti 1000 nggonen tuku dawet ya. Nang kono nak ngelak ya, Man. Ono apa nek bakul? Wah, dhewe ora tau rono, yo dijajal ta rono. Ya mbok nek jerangkonge iki tok dadi. Oh, bongkok bakul. Lah kok nek modal tuku dawet. Mboke pesen apa? Man, engko nek wis mati pelengku ya le ya. Nggih. Aja pisan-pisan kowe teko. Sik, apa iki? Apa bune apa? Apa? Pot apa ngono? Apa? Yo, Apa? Yo iki. Kowe ta man? Apa? Urung digantung lho lek kowe kok wis ngejos kono ki lho piye? Aku lek sama nek masuk angin ta. Nek wis digantung iku baru jos ngono. Man. Digantung urung kok ya kowe iki. Terus nomormu umpama sesuk mbledhos no piye man sesuk mbledhos nomormu iki. Terus kupone piye iki? Kok ngene ae kan krowokno kubur aku. Jusukno ngono. Kok tak landhe. Apa pitik lho. Ayo. Hitunge lurah kicuk. Aduh, aja ngadi ngono. dungane ya. Kalau ping 3, tarik. Eko, Meremok sik. Meremok matamu. Ada sing mata. Nek mentolo iki meremok. Aku mentolo. Oh, mentolo berarti tega kowe iki. Man! Ora apa-apa iki sekep kok. Carane wis makin keong e, Man. Aduh, Man, ngati-ati. Mang. Ngene. Wis antuk dawuh saka Nusa Dalem Kanjeng Wedana. Nggih. Giman dihukum gantung. Eko. Dwi. Tri. Menika wonten setiang nyaru wuwus. Aduh, kaya ngene. Ruang ngono gelem aku. Piye to Le? Kaya ngene lek rasane wong mati. Marang giman. Saya rasane mati iki ngene. Kowe iki rong mati digantung. Mati. Wah urung ta? Dorong. Mung
mbok barang kok muni wis mati. Topeng setan kowe. Topeng setan. Sing nyelametake kowe iki aku. Lan rene ta. Matur nuwun, matur nuwun. Nah. Sik to. Aja rumangsa seneng. Betul. Aku ora sadar. Yen Ana kowe pawangane wani sing nganggo topeng wani murungake panggantungane Kiman. Sapa? ora perlu kowe ngerti marang aku. Iki jaranan Nanging yen kowe sida ngukum gantung marang Sigiman, dudu sapa-sapa musuh menanging aku. Betul iki lho. Tetelo kowe salah suwijining wong dupeh kowe duwe panguwasa banjur kowe kumawasa. Dupeh kowe duwe wewenang banjur kowe semenang-menang marang kawulamu. ora idep kuwi pranataning kawedananku. Yen kowe wani murungake gantungane Giman. Ayo, Giman dosa. Giman luput ing kademangan kene. Kuwi mergo kowe sing ora ngerti. Mergo saka gedhening katresnanmu kang tumrap marang anak saengga kowe nutupi pakartining anak, nutupi marang kelician sarta keluputaning anakmu. Apa kowe iki? Ora karepku kono ben oleh kene ben oleh angin, kono ben isin lho. Dhewekne nuntut kepengin njaluk baline si Gemi mergo kang dilarak dening anak. Aku ora weruh Gemi ana ngendi. Gimat fitnah marang keluargaku. Ngrekayasa perkara iki satemah anakku didakwa nggawa bojone Giman. Ora ana buktine. Apa perkara iki tak buktekake? Buktekno. Gimun. Gemi saten mrene. Iki. Anak kula isih urip kok. Isih tapi wis rusak bulang-bulang dino. Iya. Lah kowe kok nang kene ta, Nak? Piye kowe ternoda apa ora? Ora kok. Delek tak omong. Aku kangen kowe lho, Kak. Aku kangen jamu ping pira ya. Kiswara caket marangpun Rama nggih. Kene nggih. Kiswara caket Sukaca. Kakang. Ki keluargaku. Nah, Gemi keluargane Giman. Ora bakal. Kowe ora yo. Ora. Menika kaya ora. Dimen kowe gamblang coba rungokno. Gemi, Kados pundi? kowe bisa tekan kawedanan iki jalarane kepiye? Ya Pak. Ayo, Enak, kondo enak. maju. Aja ngeci. Sing nggawa kowe sapa? Ayo, maju ngomong terus terang. Kowe tak biar. Tak bal kowe. Kowe bojoku ngomong terus terang. Wong ngebal kok kene. Aja ngono ta. Kowe tak pateni nek aku. Aku emosi. Omong sing terang. Sing dipateni kok kene. Lah niki sing cole ya. Omong sing terang. Tuamu bak kuwi marang tuamu. Ngomong ana, ngomong. Sapa sing nggawa? Sapa Sing nyeret kowe sapa? Saderengipun nyuwun sewu nggih. Ya. Menika leres putra panjenengan. Putraku. Lah nggih menika ingkang ngeret-eret kula. Ora mungkin. Dilarak kok ya. Kowe sing nyeret-nyeret. Mriki jarep 3 minggu mboten ical. Kistara, ayo. Mangko dhisik. Apa bener palapurane Gemi? Nggih, leres mekaten Rama. Mekaten piye ta iki? Mekaten. Kowe iki nutup ana kakangmu. Sing apik malah iki lho sing apik. Kowe iki nutup ana kakangmu. Lha pangkatipun Kakang Kiswara nggih kados mekaten. Wis ora cukup meneng kowe. Ora bisa. Arepa ditutup-tutupana, kowe kudune mangerti marang watake si Kistara lan Kiswara. Kistara kae bocah kang kena dipercaya. Nanging Kiswara wadine tumindake tansah nyeleweng, kowe jer wong tuwaning tansah nutup-nutupi. Kirun. Nggih. Yen kowe kepengin sapa Dudono. kepengin ngerti Aja nganggo kerja. ini, Ayo, yen wani adep-adepan karo sawangen aku Aja lagi. sapa? Lan iki apa? Lho!